Anis kurli wali walidak. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anis kurli wali walidak. Anis dene kelakuan ewakulna lan sing ngucap kita ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anis kurlillah. Mbok yo syukur sira lillahi maring Allah. Alama ing atas perkara atau kang wis paring sapa wa kang sira minal hikmati sange hikmah. Jadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga dhe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali ku dadi wali besar wiridane ngeten tak warai tak ijazahi wiridane Sayyidina Ali. Ada 3 kalimat yang kata para ulama, 3 kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya, jadi Sayyidina Ali nak dalu wiridane ngeten. Ya ini ada 3 kalimat yang dengan kalimat itu hikmah ini enggak akan terkalahkan oleh hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak Nabi tentu enggak bandingkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi anak Sayyidina Ali itu di pemikiran yang enggak tertandingi oleh siapapun. Sawangane malah nganti ngalahno Nabi sembrono ya ora ono ngene kuwi. Syiah yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap enggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antakuna li robban. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi ya Allah cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan antakuna li robban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan engkau. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali dan wa kafani fakhron an akuna laka abdan, an akuna laka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur itu ya, kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketiga menyangkut zuwiyat lanat dunya. Misalnya begini. Rungokno ya Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarep. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamate perjuangan. Nak ora roh selamatnya itu enak, lebih nyaman kan karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini, kalau kamu punya harta untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya. Jadi mengelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kue kadung raduwe kan ra perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kue orang arah dihisap, kan arah tak kono pangeran. Piye tak kai alpat kok, mbok sok nyombongi kawula aku kan ndak ada gitu ngeraduwe alpat. Piye tak kei sak miliar kok ora zakat? Kan kowe gak duwe dhuwit. Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunya, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda. Paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin Mbak Mustafa, kan gak tahu tersiksa gak mangan steak, kan gak tahu roh nak ning donya kono warung jenenge steak. Nah kaya kula nganti saiki rong mangan steak tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengin mangan steak ngono maksud. Nah kula yo berjuang, kadang kepengin waktune ra pas. Mau bar magrib mbek Lelukman kok wayahe ngaji lek ora usah itu. Nak Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu
Coba kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Gak perlu manuver sana sini, wong kowe ra ketua. Kangelan di kowe ketua DPR. Kangelan mereka, kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan wes melaku, status itu sudah jalan. Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia diprotes. Terus nak wong fakir carane syukur ku piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu ndak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak endi wong sing ditakoki pangeran mbek ora, enak sing mboten. Ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, lah kula pun kadung duwe, syukure piye? Enak endi wong tok nikmat mbek ora enak entuk. Ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa padha-padha syukur. La balillah fa'bud wa kum minas syakirin. Penting nek wis wani nyembah pangeran kudu wani syukur. Lah syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaane Allah merengut sawangane kok gak rido mek kersane pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, kaya ora rido mek kersane pangeran. Jadi kula nggih berkali-kali lah misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi anggere eling kayak tok gak rido mek kersane pangeran. Jadi malu sekali. Ya ampun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate pangeran. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirran min khaufi adzabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Sirron. Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama. Ke Sayyidina Ali teng tarekah-tarekah di murid jenenge Hasan Basri. Hasan Basri dia murid Habib Al-Azmi terus nganti nggih Ma'ruf Al-Qurhi terus sampai kita sampai Abdul Hasan Asyadili di murid Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad niku sing aran Nasaikhul Ibad terus kula niku apal ya terus terakhir misalnya kita menangi sing aran I'anatul Thalibin Said Abi Bakar Sato piyambake punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih Mbah Hasyim Asy'ari terus Mbah Hasyim dugi jenengan ya dugi Ansor barang lan gedeng Ansor iku sanate ya padha tok Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono iku dadi sing ngaji ya sanate tok Mbah Hasyim sing organisasi ge sanate dugi napa lah ngakonine mbah nak sanate padha nak ngakonine duga penting kula terangno nggih dados dadi wong-wong sufi riyen ku gampang masyhur itu Abdul Qasim Al-Junaidi nate ngengken muridé tuku daging misale Ruhin tak kei dhuwit 100.000 Ruhin tukokno daging sak kilo Ruhin teko muni ngene Gus ora cukup regane daging sak kilo iku 120.000 jare Abdul Qasim Al-Junaidi ya wis nak ngono Ruhin gawe murah wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku. Angger gak sida tuku rak dadi murah. Dadi wong sufi dhisik ku cara ngandhapi ku gampang. Ya dadi Abdul Qasim Al-Junaidi nanti ngengken muridé tuku daging. Muridé balik artone jenengan mboten cekap. Terus jape arkhisuli nak ngono gawe murah. Ngono iki men mboten cekap kok kan murah malih. Lah ya ora sida tuku kan murah. Mulane ya ngono iku. Ya pokoke ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya iku cek gampang. Kaya Kanjeng Nabi misale. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. Sah bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengin mangan. Sayang ya Rasulullah bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang. Jawab Nabi, "Ndak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih." Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, saya masih hafal. Wa hallaka mimmalika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan yang tidak penting. Itu hilang dari WC. Yang masih adalah sing tak sedekahno ning fakir miskin, tak sedekahno ning santri ning masjid.
Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000 ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan yang enggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadikan. Berarti kena duit 1 juta kok sedekah 200.000 ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang abqaita, yang abadi. Itu disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV, mungkin waktu yang hilang. Tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunane apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya ora mesti iso minterno wong, itu kan takdir. Kan ngaji ra wajib pinter, sementing ikhlas engko mlebu swarga. Wis golek pintu sing guri-guri lah kan sementing mlebu. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan iku dalane para nabi liwat apa? Soal dari ilegal liwat gures ilegal lah yang penting mlebu di bangkok ngarep ra sopan ngoten. Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki ke donya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab enteng ndi? Enteng ra dihisab, berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di donya ya syukur, dikai nikmat ora dikai nikmat apik dikai nikmat wis anggap bae ngono. Akhirnya sing dikai nikmat ya ana masalah hisab, sing dikai fakir ana masalah ra iso apa-apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anis kurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yashkur iku syukur sapa man fa inna ma yashkuru ang mestine nyukuri sapa man li nafsi manfaat kedhi awak dhewene man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong lahu kedhe wong dhewe. Wa man tesapane wong kafara wong ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa mung sak temene Allah ghaniyun kundat sing ora butuh. Semuge maknane ora butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur zat sing puji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi, tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab sakniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang sing ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir. Melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Dawuhan kafir keluar dari napa? Islam niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ngene rungokno. La yazni hina yazni wa huwa mukmin wa la yasriku sarik hina yasrik wa huwa mukmin. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknane ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiroh, pelaku dosa napa? Besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari napa? Islam. Jadi niku jelas niku mun ijma' ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Aniskurli wali walidak terus ayat wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi. Wa mang kafaro. Sakniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa mang kafaro ayin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin enggak keluar dari Islam, betul mungkin kan? Karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani aashkuru am akfur.
semua kerajaan ini untuk nguji saya. Aaskuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal yang biasa mbok pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji. Ngaji ini ora tahu. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tahu dosa gede kafir, pegawai bank rentenir. Ngaji rata amat cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wala in. Dadi namanane yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi. Nak ora syukur, tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi. Nak kowe ora Islam ya kacung bara syukur kok langsung menculot. Ora Islam iku ngajine kiyaine sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener, sing ra seneng dhuwit ana tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek duwe ra apa-apa bangsa seneng wis bahaya. Kowe kadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati rasul iku ya qaumit tabiul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u mal la yasalukum ajra. Dadi ciri utama rasul iku ora pati seneng dhuwit. Nggih. Lah ulama iku warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantese urip ya butuh dhuwit. Tapi go lucu-lucunan wae aja diimani. Nah kowe kan iman tenan ora duwe dhuwit kukur terus ra iso turu. Donya entek cah runtuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Gini ayat niki wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa mang kafara. Terus Nabi Sulaiman apa liyabluani aaskuru am akfur. Ini yang terkenal gini napa la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari napa Islam. Mulane kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darahe. Ndak seperti itu madzhab ahli sunnah nggih. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kaya kowe idak-idak Quran terus darani Muhammad pembohong. Lha iku tenan keluar dari napa? Nek trimo bodho niku identitas wis biasa wae. Bodho ni kan terlatih mulai cilik. Lah cilik wae kon sekolah sing bebo loro, mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodho. Wis terlatih tenan. Ya iku ora nganti kafir ya mau bodoni jenenge. Dosa ya mbon sepuro pangeran ya ora sida. Dosa. Wa man tisapane wong kafir iku ngafiri sapa man. Ngafiri an-nikmata ing nikmat. Tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa inna wa hamka satamne Allah ghaniyun dat sing semugi ana khalqihi sangge makhluk Allah hamidun dat sing terpuji. Mahmudun tegese ingkang den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Waskuran ilinga sira Muhammad isqala nalikane dawuh sapa Luqman libnihi maring anake Luqman wa wa halite Luqman yaidzuhu wa nasihati sapa Luqman hu ing ibnahu dawuh ngene ya bunayya la tusyrik billah ya bunayya hu anak ingsun tashiru isfaqin utawa lafat bunayya ku tashir sing krana welas. Maksudnya ngene anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunayya anak cilik mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik mulane kok kowe wis brengosen lae le rene tuwak-tuwak diundang le mergo cara wong tuwa kowe ya lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku caci cilik. Mulane tashiru isfaqin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwa iku aneh. Kula niku saiki tuwek wis kiai. Angger isuk nu dereng tengene ibu takokno bahak ning ndi wis sarapan ta urung. Padahal tuwa. Kadang nganti isin kula. Perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jeneng wong tuwa iku nggih ngoten nggih. Ya setahu kula jeneng ngoten. Dadi wis ngoten. Mbok nek kowe mbek anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan dikul ibumu kon sarapan?
La tusyrik billah. Malah mergo bareng entek sego gak digoleki. La tusyrik aja syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi lan Allah la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa? La tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misale hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum napa? Mulane kritiknya Said Romdon Al-Buti kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat. Kula riyen nate mucal Mahatali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane Said Romdon Al-Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng pundi? Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik. Padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah. Karena orang ini merasa enggak layak komunikasi langsung dengan Allah. Sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat, ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab, syafani tobib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuhkan. Kenapa mereka tidak ngukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nah obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Warak bermangan, hen gak mangan nih, gak Gus. Kenapa wis warak? Lah kok warak bermangan, kafir. Mergo ngisnatno warak ning pakanan. Kenapa hen ngantuk? Lah wau ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Romdon Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa semuanya itu nuruti adat. Nggih semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetep yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, "Kenapa hen ngaji ngantuk?" Wau mboten tilem. Kenapa bingung gak ndek dhuwit? Lah wingi lara. Nggih, saiki wis mari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae mong. Mergo semuanya mengisnatkan fi'lu kepada selain Allah. Ya sesuai ngene. Kenapa? Hen wingi keriting kok saiki wis gundul. Lah dicukur ra gundul Gus. Kafir mergo ngisnatno fi'lu selain Allah. Lah nek kowe kepengin ahli tauhid tenan, kenapa keriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora duwe dhuwit? Kersane Allah. Kenapa ngising? Kos-kos terus. Sembrono. Dadi makanya ini masalah, ya mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ana kata-kata al-adat muhakkamah. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Wes aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nak rata wangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kaya nulungi Allah, tapi ning atine wong mukmin ora kok nek Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Yo ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya yo ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah, istilahnya yo nulungi Allah. Mas Ruhin yo tau ngomong ngono. Aku tak pikir mok Gus Bas. Sing dibutuh dipikir kowe lha apa mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane yo mikir. Meskipun yo ora manfaati, tapi kan kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa ya tahu ngono mikir. Aku seneng dunya pokoke ndongakno supaya Gus Basiat. Sawangane kan buta. Dal dongaku luwih mandi timbang dongane dekne. Tapi kan nggo nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi ngene iku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ora tak bela Allah.
Kerepotan yo ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, muk saking senengi. Lha iku disebut walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ora ono Islam takoki, kowe gak nulungi Allah. Allah ora butuh pertolongan. Kowe gak sujud. Allah ora butuh sujud Siti Jenar ngono. Bocah kok sembrono. Mulane omongan iku ya ora usah ngaji, mulane wong iku ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya teman-teman itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya enggak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya, kalau ulama mereka ya damai, ya udah gejol-gejolukan biasa. Itu kan kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik. Ya sama lah. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena wong-wong sing salah tafsir kaya ruhin-ruhin terus dadi ilmu iku ruwet napa? Tapi apike ruwet ben go rame-rame nang donya, njen donya nggone napa? Ruwet darul bala, njen donya napa? Darul bala. Njen donya beke napa? Bala. Tapi saya pastikan iki kula warai iki dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibeto napa? Adat. Mana disebut ulama mulai riyen dawuh al adat muhakkamah. Angger adat iki wis dadi hukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat do longgar, misale bar kena apa wareg ya muni bar mangan. Kena apa kok seger ya bar ngombe. Berarti ki ngestatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ana. Ya omong ae napa? Omong wae. Lah nek mbok mafhum mak rusak. Misale kowe ketemu Nabi, "Assalamualaikum ya Rasul," kowe tak dongakno selamat. Nek ora, oh lara. Terus mbok mafhum cara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ono goblok kok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni Assalamualaikum ya Nabi. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni, "Dik kowe ku ayu." Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulan bener pacaran wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah, nek omong wis ora ana gunane. Omong ku asline kan wis ora ana gunane wong wis ya mesti gimana gunane wong nggawa waduk ning jeding rugen tak takoki ning digen badhe adus ngono. Karuan maro jeding ya sampeyan pepe adus. Ya sing cuma pantese ditakoki yo. Jawab. Mosok maro jeding ape ngobong jedingan ya lucu. Mosok jeding ape di ngobong. Kan ya ora lucu. Ya biasa wae omong ya ngono iku. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ana gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ana gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ku ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ora seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang penggawean. Padahal wong liya luwih ayu. Lha ngono kok ora ero apa? Lah misale mending diven pengising. Masuk wong liya sing ngising ya akeh. Maksudnya aku takok iku bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing ape ngising ya ora rugen to. Tunggal kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora pacarmu. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mau melok-melok wae. Dadi iku mulane cara ilmu mantek ya, boleh balen ya, innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela Allah. Wis ngono tok ora kok nak ra tak bela Allah. Wah, ya kafir kowe leren. Yes pokoke angger seneng mesti ana ekspresi. Ya ngono tok, ora kok diterus-terusno, paham. Mulane kita sujud. Sujud mbek pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujudi ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat be Allah nak donga iku tangane mengeneng ada. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur mulane nak donga. Iya nak contone donga lah nak sujud. Terus kemene Allah ning isor. Ya ora ono ngono-ngononan. Pokoke kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin nak Allah fi makanin uluwiyin di tempat yang terhormat kita
Donga menengadahkan tangan kelah. Ya wis ngono tok. Wis di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam. Wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh ku klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mau pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ana sing diomongno. Misale ki madhep ngulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Lah saiki berarti ke sujud ning Ka'bah kafir kowe. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantese ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk mek kiblat, tunduk entep Allah mergo sing ngutus iku Allah. Ngono kok ora ero. Kabeh anggar salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane ngulon takok, "Apa ning ndi?" Ya mergo pantese ketemu kancaku takok, ya ora ana maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Karwan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi. Sing takoki mangkel tapi ya. Mengarep. Lah kok ndi kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijawab ngono mangkel ta ora jawab? Mangkel karena omongan itu sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok, ya pening ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon ndi bar nyate. Iku sing takok seneng. Senajan ono jawaban sing mesti luwih bener. Pening ndi mengarep. Kon ndi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, melane ora ditampa. Senajan to bener banget rati mau bener. Nah, melane wong kon wiridan sesuai kadar mahabbah. Melane Rabi'ah Adawiyah itu masyhur itu. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau. Mergo dekne saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeranku tok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang saking senengnya, jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus, menguasai miliknya sendiri. Dan itu ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Nah apa turu itu? Gak iso turu, gak wani. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe wong tunggu ngono pengeran ora percaya. Ngomong ae utang akeh. Tapi nek Rabi'ah Adawiyah sangar tenan nak ngono. Wali tenan. Masyhur dene angger dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era mbek Hasan Basri. Hasan Basri salim-alime tabiin. Entek ilmune dene. Ambek sinten? Rabi'ah Adawiyah. Mulane jare Fathul Mu'in niku Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat lah. Jare Mu'in. Kowe nak ndarak ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nek Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri, sing wedok kaya Rabi'ah Adawiyah wis tak halalno jagongan. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuwatir prilakune wong sufi ditiru. Kan masyhur debate Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah iku nate beto segelas air dan sak obor. Uplek obor kan takoki. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, padamkan apa? Neraka. Nak ndonga ngene, ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, piye-piye swarga iku makhluk, jenengan iku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Lah kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka, nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelantara. Iku sembrono ta ora utek elek ini. Kowe nyembah Allah demi swarga artine ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini niku.
antara mawon. Pokoke mlebu sembrono kok. Wah, ora trimo sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga niku jatah kula obong. Kula ora swarga, swarga. Ya omongan niku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan mlebu swarga iku ya bukti mahabbah. Kowe kan iman istikadane kiaimu nak nyembah pangeran mlebu swarga terus gak paham wis melok muni ngono. Ya oleh wae wong panjenengan ra paham. Paham sing penting omongane bukti mahabbah, gak penting omongane bener ta salah, sing penting mergo nak omongan iku bener ya kaya mau kita takoki wong kok nguri bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Morodi mengarep bener ta salah? Bener. Tapi mangkel lo. Ngono iku mangkelno. Mulane nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi bareng gedeng bocah WC ngalor ngidul. Ya jeneng wong ya go tai ngalor ngidul. Nah mulane nek seneng jare koyo permaisuri, tapi nek lagi gedeng wis upilen nggawa WC ngalor. Iku omongan bener tapi mangkel lo to ora? Gak omongan iku bener ta salah? Mangkelno to ora? Kok diarani kritik tapi gak mangkel nak rogen wis keseringan apa ngene. Tapi kan omongan bener. Mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng kene kitab Tata Sawuf satu hatu sufia. Satu hatu itu mbok omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur teng kene kitab-kitab kan wonten niku masyhur niku Barakh niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ra mandi. Padahal Nabi Musa kekasih pangeran. Takok, "Ya Allah, kenapa istisqa saya tidak mandi?" Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul. Gampang toh Gusti, tunjukkan itu siapa nanti saya usir. Jare pangeran, aku iku ngaramno adu-adu. Nek aku ngomong sing iku sapa aku adu-adu. Pangeran iki lucu. Aku iku ngaramno adu-adu. Nek nyebut wong iku sapa berarti aku adu-adu. Ora tak dudono ke. Ora berarti gak mandi terus, ya ora mandi wong tetep ana sing. Nah, tapi solusine ngene wae, kowe methuki kawulaku jenenge Barakh. Pethuki, iku kekasihku. Innahu adhakani al-yauma salasa marra. Dekne iku guyokno aku sedina minimal ping 3. Dadi Barakh iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Sebarang Nabi Musa goleki ketemu ana cah ireng elek. Ireng jenenge Barakh. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta Barakh Barakh binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal ora tahu kenalan, kan ora tahu SMS-an, ora tahu kenalan, tapi ini binurin nubuwah yang satu binuril wilayah. Terus jare Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kowe kon njaluk udan. Jare pangeran nek ora kowe ra mandi. Dungane iki elek, welek tenan cara syariat. Ya Allah. Kasih saja hujan. Apa angin udan wis ra nurut jenengan nganti ra ono udan. Apa stok udane jenengan rahmate pun tek nganti ngirit ra ono udan. Itu welek banget. Kuwi aku apal pokoke maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan tek nganti jenengan irit ra ono udan. Dadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tungane welek banget. Ambek Nabi Musa apik napa? Dijotos. Perkarane iku melanggar fikih cara napa. Melanggar fatwa MUI lah cara napa. Seketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa pe jotos Allah jawab ngoten. Aja sa, iki dekne guyokno aku sedina iku salah sanapa mar. Dadi dekne nak ngumpat iku. Lah soal mereka maksiatnya mereka itu ndak madharati jenengan. Mereka maksiat semua ora ada akibat ning jenengan. Ora ada akibat kok jenengan pikir. Ben nak wis wong maksiate ora madharati jenengan. Wong karo dene jenengan sugih udan ra bakal entek kekno. Udan langsung. Iku ning riwayat ora ana mukadimah, ora ana istighosan sing ora ono kabeh. Wong kekasih pangeran menangan, kowe istighosan sik ora mesti mandi. Nah, tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis satu hatus sufia, yaitu kayak Rabi Adawiyah, itu namanya satu hat. Wong sufi sing wis usul ning Allah, terus dia ngomong enggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Ya, semuanya itu ekspresi napa? Mahabbah. Iku mau kayak Rabi Adawiyah, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan wal mahabbah atas balu syirkah karena cinta itu enggak nerima dibagi. Waduh, tak senengi ngono kok jebule wae wong. Agen. Pangeran wong akeh jare ora oleh sembrono. Wah, tapi dekne gak kepengin cintane badak Allah direbut wong
Dadi cara Rabi'ah dhewe kok jek urip menangi ana wong sing seneng Allah kaya dekne ora trimo. Oh, ojo, iku wekku tok. Nah, kowe tenang ae pengiran senenge wong akeh tenang ae. Dasar rapati ora pengiran dipek wong wis tenang. Mesti ana wong istighosah kowe terus nangis. Itu milik saya, kenapa mereka minta? Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora pek-pekan lho sembrono. Makanya cinta meneng pangeran ku bahaya iki cek perlu di mestine walladzina amanu asyaddu hubbal lil. Mulane kula suwun nggih ampun gampang ngafir-ngafiroti yang pun panjenengan andel kula nggih. Ndak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknane ngafiri iman tapi ngafiri napa nikmat. Gini ki ayate wa mayyaskur fa innama yaskuru napa li nafsi wa man kafara. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas misalnya teng mriki wa idz qala luqmanu sak teruse la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul innasyirka la zulmun azim.